nasir. Lorok Wala haula lorok sirep wala srigem para manungsa rasa bawane dhisik. quwata illa billah. Sapa meneh dhisik bebarengan kang samya dhateng risang Ati Gusti Katon gledang-gledang cengker saking sasana ganti busana. Sembahanku ingkang Gledang-gledang pinuju wonten ing tengahing sitinggil sanggar Pamuja Brata. Ora ana daya Pepasan mandeg kuwi sing dupa kang kumulun kang gandanya mangambar-ngambari sang bapa. Saking Allah kang maha Apa minta marang kanugrahaning Gusti Kang Maha Nasa ya Gusti kang Sadulurku berbing dumadi. Aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku. Ama minta marang kanugrahaning Gusti Yang Maha Nasa. Bogene para kadang putra ngaturaken panglipur tansah pinanggih rahayu kalis nir ing sambikala. Kanggo brasno mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah Om mawi kenastu nama sidang sesembahanku. Sakaring bawana langgeng sun puji marang kersaning Gusti kang gawe pepesing kodrat. Lima wektu kanggo brasno mungkar lan nafsu. Bogene para kadang putra ngaturaken panglipur tansah pinanggih rahayu kang samya pinanggih. Wani mal wakil nikmal maula wa nikman nasir wala haula Ama minta marang Nyai Danyang kaki Danyang kamboreng wonten ing quwata dusun ngriki. Bogene kali sing para kadang putra tansah pinanggih rahayu. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku ora ana daya linangkung kejaba saking Allah kang maha agung. Sadulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu limang wektu kanggo brasno bongkar lan nafsu. Sun puji dumateng pangeran kang lumantar kita sak rombongan kakung putri kang sami amirsani padha kepang seni jami asli kesenian ingkang sampun naluri tinggalane leluhur kang suwargi. Ayo kanca padha diuri-uri kelestareke kabudayan Jawi. Rada Wijaya putra ingkang paring asma Sepukul panggenanipun Bapak Arifin ingkang mandhegani mugi kalis so ing sambikala. Raga Wijaya Putra, Raga Wijaya Putra kalisa ing sambikala. Raga Raga Wijaya.